Oke, kali ini kita akan konvoi Barungan Ember melewati persawahan. Nanti kita akan jumpa bersama dengan teman-teman Barungan lainnya. Langsung saja kita berangkat. Let's go. Bangsane para Gandharwa Sewu sumikira saka sak tengahing papan panggonan kene. Pangertiyo yen bumi bakal kababat kadadekke dadi Kutaraja. Sumikira saka sak tengahing alas glagah wakiki. Ayo.
Ayo.